Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Faslon utawi iki iku fasol suci fit tayammumi ing dalem nerangaken tayammum. Ya iki pembahasannya tentang napa tayammum. Kalau ini wonten wudu, wonten mandi. Nggih, nek wudu pakai air, mandi pakai air. Lah iki tayammum mangke pakai debu. Napa pakai napa? Debu. Wa fi ba'di nusakhil matni lan iku tetep ing dalem sebagian pira-pira manuskrip matan. Taqdimu hadzal fasli utawi ndisiaken iki fasal alal ladzi ing atase fasal qablahu kang saliyane fasal tayammum. Jadi neng sebagian naskah, sebagian manuskrip matan takrib niku nggih fasal niki lebih dahulu daripada fasal saderenge. Fasal saderenge napa kalau wingi ngusap khuf. Napa ngusap khuf. Ya, fasal saderenge atau ngusap khuf niku ya sebagian naskah menyebutkan tayammum dhisik lagi ngusap khuf. Nah, tapi nggih nak sing niki sing diagem teng mriki niku ngusap khuf riyen lagian tayammum. Endi sing paling bagus? Nggih sing paling bagus, sing paling cocok nggih ngusap khuf riyen lagi tayammum. Soale napa? Soale ngusap khuf niku mbeto toya, mbeto air. Ya, pakai air, sedangkan tayammum pakai debu. Ya. Wat tayammumu lan utawi tayammum. Wat tayammumu lan utawi tayammum lughatan ing dalem secara bahasa al-qasdu iku nejo. Ya. Iku nejo, menuju utawa apa niat ya saged ya. Nah, wasyar'an lan ing dalem secara syariat isolu turabin iku nyampeaken banyu iku nyampeaken apa lebu tahurin kang suci tur nyucikaken. Tahurin kang suci tur nyucikaken lil wajhi maring wajah wal yadaini lan tangan loro badalan hale dados gantos an wudu en saking wudu au ghuslen utawa adus au ghusli udwin utawa mbasuh anggota tubuh, anggota napa jenenge anggota nggih saged anggota wudu utawa anggota mandi nggih. Bisyara itu kelawan piro-piro syarat maksusaten kang tertentu. Nah niki fasal niki njelasaken tentang napa tayammum nggih. Tayammum iku napa? Secara bahasa tayammum iku artinya menuju. Ya ngarah ning ndi ya mengarah menuju ke arah mana iku secara bahasa iku jenenge tayammum. Yammim tayammama ya tayammamu tayammam. Oh kok nak ning napa jenenge lagu sing masyhur niku yammim nahwal Madinah. Ya menujulah ke arah Madinah. Iku secara bahasa, tapi nak secara syarak ya secara syarak tayammum niku napa? Secara syarak tayammum niku adalah menyampaikan menyampaikan debu yang suci tur menyucikan.
nggih mboten musta'mal. Nggih suci tur napa mensucikan. Ya nyampe ning ndi ning wajah ambekan kedua tangan. Nggih wajah kalian napa kedua tangan. Tayamum niku nggih gantine napa gantine wudu, gantine adus utawa gantine mbasuh sebagian anggota. Misal ana wong berhalangan wudu, ora iso wudu gara-gara ora ana banyu misalkan. Maka bagaimana? Digentine napa? Tayamum. Begitu pula ana wong berhalangan mandi, janjane wajib mandi jinabat, kemudian ora ana banyune. Nggih, ora ana napa banyune. Iki kan berarti berhalangan mandi. Maka bagaimana? Maka gentine adalah napa? Tayamum. Nah, tayamume cukup koyok biasa iku. Muka ambek napa? Kedua tangan. Paham nggih? Bukan berarti iki gentine sebagai gentine dari mandi terus baru ku tayamume kudu gulung-gulung ning pasir, ning lebu. Iki kan mandi kan kudu kena kabeh iki. Nah, tayamume ya kudune kena kabeh, ora kaya ngono kuwi. Paham nggih? Mboten kados ngoten kuwi. Ya meskipun sing diganti ini adalah mandi, maka tetep tayamume sing diusap dengan lebu niku apa anggota napa? Muka kalih kedua tangan. Paham? Utawa sebagai ganti daripada anggota tubuh sing wajib dibasuh. Contoh kapan ana wong iki wajib mandi lah utawa wajib wudu, terus badhe niku ning tangane niki nggih, ning tangane niku wonten perbane. Maka bagaimana? Wudune wudu kaya biasa, rono wudune wudu kaya biasa. Engko nek pas wayah nggon anggota tangan nggih, sing iso dibasuh ya dibasuh, sing gak dibasuh genti dengan tayamum. Paham mboten? Nah, terus bariku engko nek wis bertayamum terusno anggota berikute. Niku ngoten. Begitu pula nek mandi ngoten, mandi adus kabeh kecuali misal tangane sing ana perbane iku mau, maka anggota niku sing ora dibasuh pas mandi niku diganti dengan apa? Tayamum. Paham? Lah iki secara bahasa nggih atau secara syariat nggih, secara fikih tayamum itu apa? Menyampaikan debu yang suci mensucikan ke wajah dan kedua tangan sebagai ganti dari wudu, sebagai ganti dari mandi, atau sebagai ganti dari membasuh anggota badan ini dengan syarat-syarat yang tertentu. Ono syarat-syaratnya ya ono rukun-rukunnya tertentu. Nah saiki bahas syaratnya tayamum. Ono wa syaraitu tayammum lan utawi pira-pira syarate tayammum. Khamsatu asya'a iku ana 5 pira-pira perkara. Wa fi ba'di nusakhil matni lan niku tetep ing dalam sebagian pira-pira naskah matan. Khamsu khisalin ya utawi lafaz khamsu khisalin 5 pira-pira perkara. Padha khisal maksudnya asya. Jadi syaratnya tayamum ada 5 perkara. Apa wae? Siji, ahaduha utawi salah sijine asya pira-pira perkara iku mau. Wujudul uzri iku anane uzur. Udur bisa faren kelawan lelungan au maradin utawa lara. Nah, yang pertama nggih. Jadi syarat tayamum bisa dianggap sah iki nek nggih sudah terpenuhi 5 perkara niki. Ya, siji anane uzur. Nggih, uzure gara-gara apa? Ada 2 faktor uzur niki. Yang pertama adalah
Nang kene disebutno dengan bisafarin. Lelungan. Maksudnya lelungan ini mboten lelungane akan tetapi karena tidak ada air. Napa? Faktor pertama adalah tidak adanya air. Ora nemu air. Nggih. Lah kenapa sing disebutno safar? Ning kene iki disebutno safar lelungan karena lumrahe wong ndok mbiyen. Lumrahe wong lelungan niku angel golek banyu. Niku ndok mbiyen niku. Nah saniki lunga ning ndi ning rest area ya wonten banyu. Nggih. Ya saniki gampang, senajan lunga ning ndi ning adoh banyu akeh. Nggih. Lah ning dimaksud ning kene nggih, sing pertama mau wujude anane uzur. Uzur niku ya dengan safar, maksudnya dengan safar niki boten safare boten akan tapi napa? Karena tidak ada air. Ya, yang pertama uzure apa? Tidak ada air. Mboten safare tapi tidak ada airnya niku sing dimaksud. Au maradin utawa lara. Ya, utawa napa? Lara. Uzur gara-gara lara. Misal nggih, nah ndok mau karena tidak ada air ya. Nah, biasanya wong lelungan ndok biyen niku golek banyu angel. Nggih. Utawa nek saniki misalkan ning daerah yang kekeringan. Daerah sing kekeringan sing angel golek banyu. Maka kok ngene iki mengke oleh tayamum. Nggih, karena ada uzur. Uzur boten wonten toya. Terus yang kedua, nggih, uzur yang berikutnya adalah napa? Karena sakit. Lara. Artinya napa? Misal tangane Zaid niki iku agek boroken, ora oleh kena banyu jare dokter. Iki nek kena banyu engko iki tambah parah. Utawa iso bahayani, utawa bahkan iso ngilangno nyawa. Nah, nek kaya ngene iki maka bagaimana? Apakah wajib dibasuh tangane wudu kaya ngono? Ora. Maka ya engko diganti dengan apa? Tayamum. Nggih, paham nggih? Bisafarin au maradin. Terus wasani lan utawi nomor loro, utawi kang nomor loro dukhulu waqti sholati iku masuke waktu sholat. Fala yasihu mongko rasah at-tayammumu apa tayammum laha kagem sholat qabla dukhuli waqtiha ing dalem sadurunge masuke waktune sholat. Sing nomor loro nggih, syarat tayamum yang berikutnya yang nomor 2 adalah napa? Masuke waktune sholat. Waktune sholat niku wis masuk. Misalkan sampean ameh tayamum kagem nglampahi sholat zuhur. Kok jam 11 durung masuk waktu sholat zuhur, kok sampean wis tayamum. Mbok gawe sholat zuhur, engko nek pas wayah sholat zuhur, mbok gawe sholat zuhur angsal boten angsal. Maka bagaimana nek masuk waktu sholat zuhur lagi oleh tayamum, paham? Lagi tayamum iki dianggap diperbolehkan untuk melakukan napa salate ku wau. Nggih, engko begitu pula engko nek salat asar. Iki yo tayamume ngenteni masuke waktu salat asar. Maghrib yang ngono ngenteni masuke waktu salat maghrib. Paham mboten? Lah iku apa jenenge masuk waktu sholat itu kudu yakin, kudu ngerti dengan yakin. Artinya pripun? Kok misal sampean ora ana jam, ya ora ana iku terus bariku sampean nggih ora ngerti iki wis masuk waktu sholat zuhur apa durung. Sampean ameh nglakoni sholat zuhur, iki wis masuk waktu sholat zuhur apa durung? Kakek kok wis, tapi gak yakin nih ngomong. Ketoke kok wis, tapi dalam hati orang yakin bahwa waktu sholat zuhur niki sudah masuk. Terus tayamum. Bareng tayamum diagem gawe sholat zuhur. Sah mboten? Ora sah. Soalnya napa? Soalnya wong iki ora ngerti secara yakin bahwa waktu sholat sudah masuk.
Nggih. Ya. Jadi nek ragu iki tayamume mboten dianggep. Paham mboten? Tayamume mboten dianggep. Meskipun memang kenyataane wis masuk waktu salat zuhur, salate iku mau misalkan. Ya. Tapi gara-gara ora yakin, gara-gara ragu, maka niki dianggap mboten napa? Mboten sah, mboten cukup. Begitu pula ngono, sampean yo ngono, salat yo ngono. Ngono. Salat niku diantara syaratnya kudu ngerteni bahwa waktune wis bener-bener wis masuk. Kok misal sampean salat zuhur, nggih. Sampean salat zuhur, badhe niku sampean ragu iki wis masuk waktu salat zuhur apa durung? Ameh salat zuhur ya. Terus badhe niku sampean salat dalam keadaan iki saya ragu iki wis masuk apa durung masuk. Kenyataannya memang sudah masuk. Salatnya sah mboten? Ora sah. Kenapa? Karena masuk waktu salat zuhur gak diketahui dengan ya yakin. Paham mboten? Nah, wes. Lah engko pertanyaane ngene. Iki kan waktune ya, jadi tayamume kudu setelah masuknya waktu sholat. Nek jamak pripun Pak? Nek di jamak takdim misalkan ya, nah jamak takdim pripun? Jamak takdim misal zuhur ambek asar ya, didokokno ning waktu salat zuhur salate. Waktune salat zuhur. Lah iki kan wis masuk waktu salat zuhur, tayamum. Tayamum kanggo salat zuhur. Terus badhe niku karena iki jamak, maka waktune salat asar iki rada diawalno oleh rapopo karena jamak. Maka setelah nglakoni salat zuhur kudu ceket-ceket langsung tayamum meneh kagem salat napa asar. Bareng tayamum, bertayamum langsung salat asar. Paham? Paham mboten? Kenapa? Nanti ada kaidah tayamum, sak tayamum niku hanya untuk satu napa? Hanya untuk satu salat fardu. Paham mboten? Ya, karena tayamum iki bukan pemain inti tapi pemain ganti. Nah, nang ilmune bal-balan ana pemain inti, ana pemain ganti. Pemain inti adalah wudu, pemain ganti tayamum. Maka ya pemain ganti ndak sekuat pemain inti. Nah, pemain inti wudu iso gawe salat 5 waktu rapopo. Salat fardu kabeh ra masalah. Fardu pira-pira wae rapopo. Tapi nek tayamum karena pemain ganti niki statusnya agak lemah, jadi hanya untuk satu salat fardu. Engko nak pengen salat fardu meneh, carane pripun? Tayamum malih. Paham? Ya. Jadi apa ini kanggone wong sing salat jamak mau ya, jamak. Kanggo tayamum jamak bagaimana? Ya, jamak takdim contohnya. Ya, tayamum langsung bakto niku salat zuhur, terus tayamum meneh kanggo salat asar, kemudian salat asar. Paham? Nah. Wasalisu lan utawi kang nomor 3 tolabul ma'i iku golek banyu. Jadi yang nomor 3, syarat yang nomor 3 iki mau nek uzure berupa ora ana banyu nggih. Tapi nek uzure gara-gara lara niki gak disyaratno golek banyu. Nah, iki sing disyaratno golek banyu nek napa uzure berupa ora nemu banyu, mboten berupa lara. Wasalisulan utawi kang nomor 3 tolabul ma'i iku golek banyu. Kapan ba'da dukhulil waqti ing dalem sabadane masuke waktu salat. Binafsi golek-golek binafsi kelawan awak dhewe ne wong au biman utawa kelawan wong azina kang maringi izin. Sapa wong sing tayamum niki oke bakal tayamum lahu kedue lahu maring man fi talabi ing dalem golek banyu. Fayatlubu mongko golek sapa wong almaa ing banyu min rahlihi saking panggonane wong. Ya, saking nggon napa tempate wong niku wau. Aurif qatihi utawa warif qatihi lan
saking kanca-kancane wong. Dadi ngene. Ya, iki nek uzure gara-gara napa mau ora nemu banyu, sadurunge tayamum, iku kudu golek banyu sik. Kudu mencari air terlebih dahulu. Lah mencari ini air iku ya setelah masuke waktu salat. Dadi ora oleh jam 11 urung masuk waktu zuhur wis golek banyu ora. Lah engko tetep nek pas wayah napa masuk waktu salat zuhur ya mulai lagi golek. Nggih paham nggih? Lagi golek banyu. Ya baik goleke iku mung golek dhewe utawa golek sing golek iku ya baik sing golek niku wonge dhewe utawa sing golek adalah orang yang dikasih izin untuk mencari air. Ya sampean tak izini, ya sampean golek banyu ya kono ya sebagai penggantiku. Ya, perwakilan sebagai napa jenenge ya perwakilan dari kita. Nah, golekno banyu. Nah, kok wis golek terus badone ku ora nemu. Maka bagaimana? Maka lagi oleh tayamum. Paham? Lah goleke ning ndi? Goleke ya ning daerah kono dhewe, ning ya min rahlihi. Nah, rahl iku artine maskanu syakhsi. Ya panggonan tempat napa nggih tempat tinggale wong iku mau. Ya, tempat pamane nggih ngecamp mandeg ya ning kono iku sekitar kono. Utawa ning omah ya sekitar kono iku. Utawa min rufqatihi, utawa sangka kanca-kancane. Ya, kanca-kancane iku maksudnya piye? Ya, nak rombongan iku biasane udah biyen lelungan iku rombongan. Nggih. Rombongan iku kudu takok, kok takok. Sapa sing duwe banyu? Sapa sing duwe banyu? Ya. Meskipun bayar, ya meskipun bayar tak tuku banyune, tak gawe wudu. Lah kok memang ora ono. Ya wis golek ning kono kuwi terus bar ku ora ono. Wis ngumumno ora ono sing napa duwe banyu, maka bagaimana? Baru boleh tayamum. Fa in kana mongko lamun ana sapa wong. Fa in kana mongko lamun ana sapa wong munfaridan iku wong kang dhewean. Nazara mongko ningali sapa wong hawalaihi ing sekelilinge wong minal jihati bayane sangka pira-pira arah al arba'i kang papat. Ingkana lamun ana bimustawin iku ing dalem ya tanah datar, perkara sing datar minal ardi saking bumi. Dadi ki nek dhewean nggih. Nek dhewean mau nek ana kancane kan iso mewakilno nggih. Lah iki nek dhewean piye? Nek dhewean ya delok sekelilinge. Kiwa tengene ya, depan belakange kok arah 4 iku kudu didelok. Nah, didelok. Iku nek tanahe tanah datar, kaya ning lapangan misalkan, tanah datar. Tapi nek tanahe munggah mudhun, iku mau tidak mau harus keliling. Ya. Harus keliling, harus golek. Munggah mudhun digoleki. Fa in kana mongko lamun ana sapa wong ngene. Fa in kana mongko lamun ana fiha ing dalem bumi, ing dalem tanah iku mau irtifaun apa ya nggon munggahan utawa ya blenukan nggih, blenukan sing munggahan niku. Wan khifadun lan jegongan mudhun nggih. Ana munggah ana mudhun. Itu ora datar ngoten maksude. Maka tarot dede mongko riwariwi sapa wong qadra nazarihi kelawan kadare ningaline wong. Jadi nek tanahe ku mau kok ana munggahan ana mudhunan ora rata artine, maka ya kudu ora cukup ningali ngene tok gak. Tapi pripun harus riwariwi didelok kono ana apa ora, kene ana apa ora, delok kudu direwariwi.
Ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.